tulung aku Kediri ninggal katresnan ini kelantar banjir bon Mas Jailani rayap alat geraman wonten dalam inspirasi Mas Jailani rayap alat geraman yang wonten dalam geraman Mondo Lamongan sugeng dalu sugeng mersani lewat live streaming Mas Omek sugeng dalu Mas Omek yang wonten Malaysia Mas menonton lewat live streaming Mas Gadi kagungan warung kopi tapi kedai kopi maju mapan wonten bangsa wetan mangati gresik oke pendekatan lumayan Bos Asno Cak Sim oke Bos Mata Sim oke Bos Dul Bang Dul sing dalu matur nuwun bangsa wetan Bos Asno
bebas